sakarone jeng. Njih, Kang Mas. Sing kakung ganteng. Sing putri ayu tenan. Njih. Dasare sarjana bahasa Jawa. Wiyang-wiyu ae lho, Mas. Iki peneran ling dadi manten. Dadi manten pas musim udan. Oh, nggih. Keadaane adem. Ya terus ngono kae. Langsung bridil ya, Mas. Bridil apane? Nek aku urung lakoni, kok urung. Ya, baga. MC ini kaya Doko bali atur monggo keluarga ageng saking laladan cetha ingkang dereng kapundhut gambaripun sesarengan temanten sarimbit kagem pengeling-eling ing tembe monggo setegal mbapa sajuga kawenyun gungan kersa rumaket wonten ing sasana temanten sarimbit saperlu kapundhut gambaripun sesarengan temanten sarimbit kagem pengeling-eling ing tembe ya masukin ampun Mas. Tutup ya. Doko so. Oh,
matur agungipun panuwun ingkang tanpa upah.